pertama iku aku gak duwe rencana arep masak santen, Besti. Mau aku nang pasar tuku iwak tongkol siji. Rencanaku arep tak goreng, ambi tempe goreng, terus tak gawekno sambel ngono tok. Lah kok tiba-tiba tekan omah berubah pikiran, pingin maem sing berkuah-kuah. Terus aku kepikiran, opo tak masak santen ayo. Tapi opo yo cocok iwak tongkol digandengno karo tempe dimasak santen. Kan biasanya aku lek masak iwak tongkol disanteni ngono ku tak campuri tahu, Bes. Keseringannya tak campuri tahu gembos. Lah terus iki duwene tempe. Jujur sik pertama kali iki aku masak iwak tongkol dicampur tempe dimasak santen. Dan ternyata nggak kalah enak loh, Bes, karo sing dicampuri tahu. Iki bumbune ya tak cemplungi lombok wungkul. Tak tambahi irisan tomat ijo. Tomat ijo iki aku panen dhewe ning pekarangan, Bes. Duwe sak wit. Iki santene wis masuk ke dalam wajan glowing, lanjut aku cemplungkan iwak tongkol dan tempe yang sudah digoreng. Warnane apik, Bes, mergo ono tomat ijone karo lombok abangi. Seperti biasa, santan cair wis mendidih, lalu aku masukkan santan kentalnya. Iki santene wis plukutuk, Bes. Iku tandane wis ate mateng. Nek masak santen ngene iki kudu sing bener-bener umup ben gak cepet mambu. Iki wis ya, Besti, ge ayo ndang nyentong sego diwule.